sugeng dalu sugeng rawuh nggih. Kula badhe atur salam diwangsuli nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, Bu, tepangake nggih nami kula Cahya. Nyuwun apa? Layang swara. Layang swara. Heeh, monggo diaturke. Digoyang kembali yo, Ria BCS Yeye Sotek. Sudah, Adik Cahya sudah?
Sudah. Oh sudah ya. Lagunya sekarang apa? Jaluk udut. Lho wong mari ngombe kok njaluk udut. Heeh, monggo diaturke njaluk udut. Jebul kaya ngene pengangguran ora nyambut gawe anane mung kluntrang-kluntrung tak rasakno kaya wong bingung. Jebul kaya ngene pengangguran ora nyambut gawe anane mung kluntrang-kluntrung tak rasakno kaya wong bingung. Cangkem iki rasane kecut mbok aja plera-plera aduh simbok cepet tukokne rokok. Masih ada lagi adik Caya? Sampun Om. Oh sampun, genok sampun gendang pamitan. Bapak-bapak, ibu-ibu sampun nggih.